Assalamualaikum. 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 Lanwun. No. Lanwun. Ah, iya ngono. Tekan ndi? Hah? Lho. Ono kono. Iya. Bareng sing paling gede nek kene. Ya. Nah. Aku mau pengen ngerti jarene nek kene kanca-kancamu padha adigang adigung mutan mateni wong. Iya apa ora? Bener apa ora kuwi? Ya. Iya. Ya. Oleh mateni kepiye tenan to ora? Kira nopo sokone barang nek kene bener apa ora? Ono. Ya. Ora tak silah. Mau gila apa? Silah tak delok. Hah? Ora oleh. Ora. Kancamu ono pira? Oke. Akeh. Ya. Sing paling jahil sing ndi? Hah? Kalau. Lah kenapa kok nganti tega nekani pati karo menungso ki kenapa? Bener apa ora? Apa mau ngaku-ngaku kowe? Aja ngaku-ngaku kok ndak kena bendu tenan. Ora. Ora. Bener apa ora? Ora. Ora. Kowe arane wong-wong. Kowe arane wong-wong. Ya. Ora kowe pelakune. Ora. Dadi do mau ngaku-ngaku ta. Ya. Dadi kowe ora ganggu nek kene ganggu apa ora sing bener? Ya. Kowe ganggu. Ya. Ganggumu piye? Tak. Gawe. Gawe piye? Musrek. Mbok gawe musrik. Ya. Caramu piye gawe musrik? Wujude. Oke. Oke. Mbok ilusi ngono apa mbok angen-angen apa mbok harapan apa mbok bisikan apa piye? Otake dura canda. Uteke dora canda. Goblok. Goblok. Ngono. Lah niate wong sing Kol. piye. Ning kono kene digo-digo togel. Juga togel ganti. Ora sarono nek kene tengok. Oh didudul karo njogo alas kene. Ana polisine kene kok ya. Digo njogo togel. Ora diutak. Ora diutak. Iya. Sing dijauhi sapa kowe apa sapa? Tak nomor keliru. Lu kae nomor keliru. Nek kayu. Goblok. Wong berarti wong kuwi goblok ya. Iya goblok wong kowe kok jali nomor. Emang kowe ngerti nomor togel? Ngerti apa ora? Aku tekon saiki. Ngerti tenan. Jaluk. Hah? Jaluk. Iso ngepleske tenan. Apa? Jangan. Yang sopan. Kita bertanya itu yang sopan ya. Ngajeni. Tamu, kita itu tamu. Kene mertamu nang kowe aku ya. Ya. Ya mung kuwi kajatku mung melek ngerti. Jare nek kene iki demite sangar-sangar. Milang salak karo menungso. Sapa menungso tekan kene tumekaning pati. Ngono kuwi ya. Ngono tingkahmu. Omongane wong bloko. Ngono kowe difitnah. Iya. Dikambing hitamkan. Alah. Ancuk. Ngapurane aku ora ndek guyu. Aku nek komunikasi karo sedulurku sing nang alam alus kuwi pancen kadang ki seneng atiku. Guyu ki mergo seneng lho ya, ora mergo nganggep rendah kowe gak. Ya. Mergo seneng. Mergo bahasamu karo bahasaku ki sejati Pak
ora padha. Logatmu karo logatku ki ana bedane ya. Iya. Dadi ceritane ngono kuwi mau. Heeh. Lah jare ana otomatis Ora ana wong sing tau ngenekno ning nggon. Ku ora tau. ora tau. Do macak adigung ngono. Sini wong. Kowe. Oh. Lah ya aku mung niat ngerti weruh apa sing sakbenere kedaden ana ing tlatah kene. Apa ya ana kowe padha adigang adigung nekani pati karo menungsa, ganggu gawe marang menungsa. Ganggu gawe aku. Nek ganggu gawe ya. Iya. Nek mateni ora. Ora. Mbok ganggune piye? Aku tak pengen weruh. Gawe. Terus pikirane sembrawut. Pikirane mbok gawe semrawut. Iya. Gugup ngono. Iya. Lah kuwi salahe apa kok iso mbok gawe kaya ngono? Duweni salah apa karo kowe? Aku seneng. Lho, ya seneng kabeh makhluk Gusti kuwi duweni rasa seneng. Ya. Nanging kasenengane kuwi ora bisa yen ngerugikake utawa nyilakani marang makhluk liyan. Tanpa lila lan lilah saka makhluk-makhluk. Kadung. Wis kadung. Aja dibaleni ya. Hah? Ya aja dibaleni. Yen salah kuwi kena mbok peringatke. Nek ora salah ora kena mbok ganggu gawe. Wong padha-padha pengen urip. Padha-padha titahing Gusti. Ayo. Ya, Ayo cak. Pikir. pikir-pikir. Yo. Aja ganggu meneh ya. Pikir-pikir aja ganggu meneh. Mung welingku kuwi. Menungsa lan kowe iki uripa gedampingan kanthi becik. Ngibadah kanthi lakune dhewe-dhewe. Ya. Aja padha nyilakani siji marang liyan. Ya. Lah nek kowe dicilakani tak yo mo. Keluargamu tak cilakani oleh ra? Oleh ora? Oleh ora? Ora. Lah iya. Mula aja nyilakani ya. Kowe ora ngerti sejarah iki. Piye jarane? Aku tak pelik ngerti. Mong sak titik nek mbok kowe ngerti aku tak melu ngerti ngrungu saka kowe. Piye? Piye? Imbian. Ono wong. Saka. Demak. Indoro. Tumekane kene. Karepe. Babat. Mene. Babat tanah kene. Ya. Terus Aku. Nang kene. Sing nunggoni. Awakmu sing jaga. Ya. Saurunge dibabat aku sing kene. Wes babat. Terus piye? Dibabat. Demak. Jenenge. Sutawijaya. Yo. Sutawijaya saka Demak. Yo. Kowe ngerti ora? Iya. Aku tepang mung sak dermo asma. Ya, dibabat. Aku ije tekan ning kene. Kowe seno kene dijini mangkono kuwi. Iya. Mas yo dibakar. Iya. Dadi dicepaki nggon nganggo kowe ngono. Iya. Pasukanku. Biyen wake. Saiki dene ndi cekek apa ora? Saiki karo sithik-sithik. Padha ngendi? Lunga. Pengen ora. Aku sok. Iya. Kok punggawa-punggawamu. Teh. Gede-gede. Ya, aku ya tepang. Wes. Ya. Iya. Go bali. Ya tak bali. Wes. Ngerti sejarah kene. Ya, sejarah kene. Nuwun.
Air.